bos kompor apa tambane mula kelingan bae bos kompor mancing ning klambi mancing metune miring ngedani kekasih bapak ke bapakku setengah sinting kang saun sampai beli
Bos Oyo ora bisa kenane cinta ning Melda sing nempel di dada sing gawe kula ora berdaya ning Melda mungkin wis terlanjur tapi senyata Melda batin terasa hancur Melda bisikan cinta nang Melda wis nempel linda dan nang Melda sing gawe kula orang berdaya wis lawas temenan karo sampean sing dadi ngerese ngawine kakang kula pengen kesambi senajan ora dikawin rasane wong loro anani lamun cinta bisa diukur demi laki di batu kula sifat waria gampang nangis gampang ketua wong demen durung kelakon yen wis terlanjur kula demen laki batu tapi sunyatane ati kerasa hancur bisa dicegah perasaan orang beda pikiran ingin kesati apa sih no senajan ora dikawin kula rasane prihatin aduh wong loro anake kabar bakti cinta bisa diukur temani lagi betul sifat waria oh iya gampang nangis lah gampang ketua wong demen durung kelakon Nomor HP-na seberapa? Bangetna kayak pemajikan orang. kayak Martini kayak nempang